Srengenge wis meh angslup. Endah banget candikala sore iki. Nanging apa wong-wong isih kelingan carane tresnani budayane dhewe. Jarek sing dadi jati diri wae wis wiwit dilirwakake. Aku ora oleh menang wae, aku kudu nemoni Mbah Mitra saiki. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Lho, Nduk. Rani, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, Nduk. Piye, Sehat. Nduk? Apa ada sing kurang? Teko busanaku. Mboten, Mbah. Sejatose kula namung badhe ngiling-ngiling ingkang dipunagem tiang sepuh. Oh, ya mek ngene iki lho, Nduk, busanaku. Ora warna-warna kayak zaman saiki. Nanging niki ingkang dipun uri-uri, Mbah. Kula nyuwun pangestune jenengan. Kula kalih kanca-kanca badhe mresani Jarek malih. Walah, nggih, Nduk, dek estuake. Rani ndi Bu? Orang mulai ket mau. Dengki toh Pak, kok boten semerap. Assalamualaikum. Salam. Walah, aku iki saka ndi kok mulai ra bapak ya. Pangapunten Bu, kula wau teng griyane Mbah Mitra ngrembug busana Jawa. Bapak lan Ibu setuju, Nduk. Tadi itu ada sing miwiti sokone sampai miwiti. Wong Jawa ora oleh ilang Jawane. Nggih, Pak. Kegiatan sekolah pemularan Nggih, Bu, kula kebiasaan cuci sekolah. Motor wis tak lapis bersih. Hati-hati, Nduk, lek ke sekolah. Nggih, Pak. Tani coba badanana pitakonan babakan dinten iki wau. Nggih, Bu, mekaten wangsulanipun. Jarek ya iku kain batik Jawa sing digunakake minangka bawahan wong Jawa kakung utawa putri sing duweni filosofi aja gampang sirik utawa aja gampang iri. Pinter koeran, wis reget, sopan lan digunani tumrap liyane. Mekaten materi niki wau sakniki rembugna materi dinten niki kalih kanca-kancamu. Nggih, Bu. Aku kepengen ngenekne kegiatan paragan busana Jawa. Aku wis nggawe reng-rengane. Kepiye menurutmu, Cah? Aku setuju banget, Ran. Nanging kepriye bab protokol kesehatane? Aja nganti dadi masalah kok. Tenang wae, Nit. Kabeh paraga kudu wis divaksin. Aku wis nyepakne masker lan hand sanitizer. Banjur sing ora bisa teko mergo panggonane pinates piye? Kita nggunakake live streaming YouTube wae ben warga tetep iso ndelok. Setuju. Aku bangga karo pamanggihmu Ran. Ing jaman modern iki isih ana bocah sing gelem nguri-nguri busana Matur Jarek. nuwun sanget Pak Camat, niki sedaya nggih pembiyantune rencang-rencang kula, Mbah Mitra lan restu tiyang sepah kula. Oh nggih Ran, padha-padha.